terang cedak cahayumu baik tak ibu etek sedaki emang-emang orang ono dengan candi sepapui ingat tak omong ide nyetak takori opo kue mesono sing kue tak omong ide nyetak kandani sejati ini aku tresno kue kene wae mbok aja godhong saking tresnane yen nyoto tresno celukmu apa ayo kanca bareng-bareng wong tuwa mecah pikir kali kene beneran cedak cahayumu baik tak ingin etek sedaki emang-emang ora ono sing jani sapa kui ingat kebangetan
Cinta suci ini.